Opo kita Budra Yaksa. Budra Yaksa ya wigatine. Aku entuk kabar nek dewa bakal ngadani upacara nyemplungke titah loro sing ora salah ning kawah Candra Dimuka. Titah loro ingkang bakal ulun cemplung aku ning kawah mau cetha yen to luput, lupute nggon endi? Tiba ning kayiwangan gawe rusak pepasren ning kayiwangan. Aku tak takon tembung tiba iki kanthi kasengaja apa ora? Bedane tembung tiba karo niba mono nadyan amung sak aksara nanging kuwi beda adoh sungsate. Yen tiba kuwi ora disengaja, yen niba kuwi pancen disengaja. Monggo tibane titah loro mau tembunge tiba tegese ora disengaja. Ora sengaja kok mbok luputke apa klakon tak kawe sungsang bawana balik kayiwangan Suralaya. Ah, dalah perkencang wae. Mapang-mapang ngari coje sapa sing gawe. Ong Ong tan kawuso manjing wonten teleng gumpet sanggar sarung Raden Werkudara ngawis sangganing para putra pating bleber pating Caka Tirta mludhak ning karatan. Wadya bala ong paksur tambur myang suling pepanden dalutak miwa bandera kakondha warna-warna bindha jala driyan asri kawuryan ong Ong Rama Kyai ingkang putra ing mring gandhanipun Gatotkaca cemadhong dawuh. Rama Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antarda cemadhong dawuh. Ana apa, Pak? Bapak ngawe karo anak-anak Jodipati kabeh supaya ngadhep ngersaning bapak nek ana wigati babarna karo para putra, Pak. Wah, Gatot. Wonten timbalan Rama Kyai. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai Antarsena. Apa, Pak? Ora nyana babar pisan yen to bakal ana lakon ingkang kaya mangkene. Wonten menapa dene Rama Kyai paring dawuh mekaten keparung hamba baruna dhateng yang putra ing Pringgondani? Gatotkaca, wonten timbalan. Jroning pasewakan Kresna kakangku rawuh ana ing madyaning Datulaya. Ngendikake apa to sababe dene negara Ngamarta katon peteng barek kakangku prasaja yen to negara Ngamarta ketaman pegebluk wis ana sesasi iki uripe para kawula esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan
Atuh Muli Kresna kakangku disuwuni supaya paring pepadhang tumrap negara Ngamarta. Nanging Kresna kakangku tumuli nyuwun prisa karo mbarep kakangku. Apa nalakon ingkang elok-eloki? Mbarep kakangku paring dawuh yen to sesasi iki pustaka Jamus Klima Sada ilang saka negara Ngamarta. Nalika semana Kresna kakangku paring dawuh ayo padha mbudi daya supaya enggal ketemu pustaka Jamus Klima Sada sarana Pandhawa nglakoni tapa semedi ora ketang mung sedhela. Nyuwun palimarmaning Gusti. Wah, Kresna kakangku nalika semana durung suwenggone nglakoni semedi wis jugar. Tumuli jugarake Pandhawa kabeh gone laku semedri. Kresna kakangku paring dawuh yen to pusaka pustaka Jamus Klima Sada ora ilang pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra dhateng pustaka Jamus Klima Sada? Kanjeng Rama kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada? Sapa Pak sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada? Bapak ora san dadak jumangkah, aku ingkang bakal mbondo tangane ngrincung sikile. Taturake ngersaning Kanjeng Wuh Darma Kusuma. Katut. Ojo kaget lek cah bagus. Antarja ojo kaget, Antasena ojo kaget. Maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ora liya kejaba adimu Tanjung Anom Mangka Wijaya Gatotkaca. Tanjung Romo. Kula menika apal dhateng watak wantunipun kadang kula Yai Abimanyu. Mbok menawi Kanjeng Wandarawati kelentu piyambakipun anggenipun paring dawuh menapa inggih badhe kelampan Yai Abimanyu wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ku dhewe ingkang sekawit ora percaya. Ning bareng Kresna kakangku paring dawuh kaya ngono, apa ya memper, apa ya kelakon Kresna kakangku bakal ngendika sing ora ana nyatane. Tumuli nalika semana aku wis saguh mateni karo maling. Gatot, wonten timbalan. Kowe ngerti yen to bapakmu iki jiwaning satriya. Satriya iki junjung barang kesaguhan. Monggo aku wis kebacut saguh. Aku wis kebacut gelem. Kudu midono maling mau sarana hukume Werkudara. Gandheng Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Monggo wis dadi sarana patine kawula. Mula Abimanyu ora liya kejaba mung kudu dipateni nyaur nyawane para kawula negara Ngamarta. Mula wektu dina iki Gatot, kowe mangkato karo wong atuhmu Werkudara. Adhimu Abimanyu wis ora pantes dadi anake para Pandhawa. Nyiprati rah letuh marang pasuryaning wong atuhmu Pandhawa. Wah, Werkudara ora saguh duwe anak. Wujute kaya Abimanyu. Aku ora sotah ngaku anak karo Abimanyu. Aku dhewe ingkang bakal gecek mestakane adhimu lanang le. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wi sanggeni maya Wisnu Pratinto omong wi sanggeni maya Wisnu Pratinto Dimas eneng apa aku arep budal ana ing Tanjung Anem kok tok candhet sik Kang. Aja kesusu. Aku ngrungokke apa sing dadi critane bapak iki mau kok
tuwuh tandha pitakon sajroning atiku. Apa ya bener Siwandrawati kok mentala ndawuhi karo bapak supaya mateni karo Abimanyu? Mongko janjane aku ngerti. Siwakresna kuwi tresnane karo Abimanyu kuwi lahir batin, tur kowe ngerti dhewe kaya anake mantu Siwandrawati. Apa mokal ing atase wong tuane kok mentala mateni karo mantune dhewe kuwi ora ketemu ngakal. Terus iki mesti eneng dom sumuruping banyu. Ingkang bakal ngobak-obak katentreman negara ing Amarta. Karepe Dimas sing budal men bapak karo Kakang Garukaca. Kakang Ngunturjo karo aku, ayo neliti sing luwih permati. Yen perlu nyaketi Siwakresna. Engko aku sing nakoni Siwandrawati. Apa pancen bener Siwandrawati paring dawuh nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen Siwandrawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trima, Dimas. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisanan. Wis, Ben. Iki nek ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititi priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu, mongko sejatine Siwandrawati kuwi dudu pak jalmaning Siwandrawati sing sak tenane. Sapa sing getun, sapa sing kelangan, wong mati ora bakal urip meneh. Ngono-ngono, Dimas. Terus karmu ambles bumi, Kang. Kowe karo aku liwat jeron bumi niti priksa Siwandrawati. Aku wedi. Wis, ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab. Ngono. Ayo Kang, mangkat. Iya, Dimas. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramaniro kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta. Oh ya jagat mangestu karo wayah bener jagat lah dal kondange akeh padha nyebutake yen to Pandhawa kuwi satriya wasis waskitengesti tegese lante panggraitane. Nanging jebul. Ora beda ora kok kekelumpuk aning wong bodho lo ngalungo. Ora ngerti karo sasmita, wong ora ngerti karo panjalmaning mungsuh ing Membanata Ndarawati. Mongko pakaryanku mung kejaba ora liya kejaba amung kudu gawe patining para Pandhawa. Abimanyu anak sing didoma-doma dipateni karo Werkudara karo Janaka yen abamanyu tekaning pati, Pandhawa pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan, ora duwe pangarep-arep. Mula mateni Pandhawa angel mijet wae ing ranti. Oh, lah. Lah kok ora padha ngerti karo aku. Ing ngatasé aku kuwi memba Narendra Ndarawati kok ora padha awas waskitengesti paningale. Werkudara ya mung manut ngono wae, Janaka ya mung manut ngono wae, Yayi Prabu Darmakusuma tak blithuk ya mung meneng wae. Lah kok jebul kondange Pandhawa nggone dadi satriya lantip panggraitane mau mung kandhek ana ing panguncap ora kababar dadi pakarti. Dina iki wah yane mangsa kala Pandhawa cures saka lumahing bumi kurep ing langit. Iki Antasena to? Heeh. Lho. Wis ket mau? Wis ket mau. Sampeyan lenggah, aku ya duduk di sini. Lho. Pela dalah. Lah nek ngono kowe ngerti kabeh apa sing tak kandhakake, cepet-cepet, Pak Dik. Cepet-cepet to? Heeh. Ya syukur. Terus wigatine apa? Aku mau ditimbali karo Bapak Jodipati. Bapak Jodipati paring dawuh karo aku. Kon neng Tanjung Anom kon ngerangket Abimanyu. Ceritane bapak Siwakresna Siwandrawati sing paring dawuh ngandhakake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada. Iya, pancen bener ngono. Saiki aku tak takon. Sing ngandhakake nek sing nyolong pustaka Jamus Limasada kuwi Abimanyu sapa? Aku.
Siwon Ndarawati saka sapa? Saka dewa. Nek dewa paring dawuh sasmita iki mesti cetha, dewane mesti ngandhakake ulun Sang Hyang Indra, ulun Sang Hyang Brahma. Mesti ngono kuwi. Dewane sapa? Antasena? Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora Antasena. Nggih. Lah terus ya meng paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jabes Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh, ngono. Iya. Mula waktu dina iki kuwi ora usah dadak nersih. Apa to sebabe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jabes Lima Sada? Waktu dina iki luwe prayoga kowe budhal ning Plongkowati Abimanyu rangketen. Aku mesti budhal, Pak Di. Aku iki wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budhal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pak Di nang kene aku janjane iki pengin nuruti karepane ngatiku. Lho, tekarepane ngatimu apa? Aku iki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijayakusuma. Sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedilo wae. Ngene aku wis weruh kembang aku tak ning Tanjung Anom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena? Piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri, keri ning Ndarawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong iki ra kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora. Nek liyane kembang tak duduhke Senjata Cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi Senjata Cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena? Piye? Aku kuwi mau ora lagi siram to. Heeh. Senjata Cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo Kembang Wijayakusuma. Lah kok lali? Kowe. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedunungan lali to. Lah ya ora apa-apa jeneng menungsa iki kedunungan ina lali salah apes lan mati lan ran didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek Senjata Cakra keri Sekar Wijayakusuma keri ning negara Ndarawati aku iso nampa ning siji iki nek nganti sampeyan muni keri sampeyan berarti dudu Ratu Ndarawati. Lho aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Ndarawati. Iya, arep wak Abon wak Kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujute, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang? Aku ora wani. Wis to metu aku sing tau jawab. Oh iya. Bekti kula wa. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang iki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijayakusuma Senjata Cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampeyan ora iso nuduhke, nuwun sewu sing tak konjotosi Kakang Antarja. Antasena? Piye? Aku ki wakmu Ndarawati, wis ngerti. Ning ra perlu bukti to. Wis ngerti nek sampeyan iki pepundhanku Ndarawati. Ning aku perlu bukti. Kang, apa? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhakke apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iya ora edan iki tenanan. Aku ra wani. Kowe njotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paisan. Kaca paisan. Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ra iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paisan. Kaca paisan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan Kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Samangan. Kok mengkutil kaya ngono iki. Epek-epek mlenthunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange ta ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permana Jati nganggo netra batin ora katon cetha yen kuwi dudu Siwa Ndarawati, Kang. Ya Dimas ngestoke dawuh. Mayo kaya aku.
Los, Kang, los. Ngandel ora saiki sampean percaya ora Kang? Lha kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijayakusuma kok lali nggawa senjata cakra mula sing tak takokke kanca paisan. Ati aku. Madhep rene, Mbah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Aku selalu ngapura yang tak sena. Kok sampean mentolo? Mentolo piye? Kok sampean mentolo ngandhakne Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampean ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana. Supaya gawe srana patining Pandhawa, mula Abimanyu tak jongko patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak ta Antasena. Wes aku kapok aku. Dados Eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Antarja panenia. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Musmet. Apa? Musmet. Piraku lara. Piye di Mas Ben aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu utang getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora ndek niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentolo matine Abimanyu, aku sing ora trima, tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye Dimas, ngene Kang. Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hoo kono. Oh iya. Terus golek opitik sak oke-oke. Arep nyate. Ora. Terus nek wis akeh pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan mripate diwur-wuri belas. Pitik akeh banget diculke ora notoli matane. Aduh, Antasena, aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rungoleh. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Omong kesusar-susar. Omong susar-susar. Aku mangkel ana pendhita kok tuwek kok pakatine sak isoring dalamaan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketemu ning letek gedhoamu. Aduh. Antasena, Antarja plak-plak-plak-plak. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Antarja takon. Golek gerobak loro. Terus? Sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo ngidul. Dipecut. Apa jarane men gerobake mlayu banter. Ora pedhot awake. Aduh. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya swiwine dadi loro? Kowe iki kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius, Antasena. Piye Dimas? Gendong Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Ning nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ora isin, Antasena.
ora. Ora gelem ngaku ning ngarepe bapak. Wis sing tak ajar dhewe. Bondo digendong Kang, diajar santun kun. Yo ngestoke dawuh. Stop. Aja kesusu. Dimas Santosena. Ora ngira. Mabur tak sambi nangis. Mergo aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu, Abimanyu adikku sing tak tresnani. Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbere wis kecekel. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndrawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, ya aja gawi-gawi. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjahate gorene, Kang. Iki yang Durna. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja, banteng sak kayang-kayange. Gatotkaca. Eyang. Genging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi arep omong. Ora ngaku keplak sirahmu. Wong tuwa ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Misya. Kanjeng Eyang wonten menapa? Apa sing dikandhake Antasena mau bener? Terus kados pundi? Aku sing memba Ratu Ndrawati. Tegesipun? Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka Jambus Kelima Sada. Ning nyolong menapa mboten? Nyolong. Nyolong apa ora? Ora! Ora, Gatot aja, ora nyolong. Ini suaraku tadi gede banget. Buktinya ini kan? Dados Abimanyu mboten nyidro pusaka. Ora. Ning menapa Kanjeng Eyang tuh minta kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lampahan panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejahi, sinten ing kejalan? Aku jalo ngapura. Aja nesu ta Gatotkaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk njotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapa? Wong aku ning dalan wayah tak jotosi to. Gatot kaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo dituthuk nganggo kunci Inggris. Plek ngono wae, Kang. Ora mentolo aku di mah. Ora mentolo apa? Wong tuwa kaya ngene kok dienggo pedoman, dienggo panutan. Mentolo karo putune dhewe kok. Nek cara aku ora wajib di sembah, ora wajib di ngabekteni. Pola nek matine ngopo? Ditokke, kanepsone ditokke. Aja nganti mbedhedhek nang ati ditokke, ngono nek mbedhedhek terus plek ngono malah aku ngrekoso. Ditokke, unjal ambegan, hembuskan napas panjang. Waduh. Aduh. Aduh.
Iya, Mbah. Pelo aku. Diantem Gatot Kaca kaya didedeg nganggo linggis. Kanjeng Rama piye, Dimas? Lah ya kuwi, monggo bapak ki nek wis nesu ya ngono kae. Pokoke aku ndek sembuyan lho, Kang. Sembuyane Jiadiwi. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, mbuh aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tuwa iki tak jur-jur. Aku ya ngejur-jur. Wis ben ora dianggep anak njodi pati ora apa-apa. Yen ngono aku ya sagu. Ora dianggep anak njodi pati ora apa-apa. Ning males patine Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis. Sing arep ngejur-jur Begawan Durna telu. Mbok di blender wae. Terus langsung ngajur, terus dintun-tun dadekke bakso. Malah cengenge aja. Aduh, ya nganggo guyon sithik to, Antasena. Aku ki ngampet lara tenan. Menungso kok arep dijur-jur. Mergo sampean pakartine sak isore delamaan kaya ngono, ora pantes diaji-aji, ora pantes dipundi-pundi. Kang Kang Antarjo, piye Dimas? Gendong meneh. Kakang Gatot tak jawi mabur sing banter. Aja nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo, ngestoke dawuh Dimas. Kakang Gro sesumbar lindu bumi, lindu bumi konjengku maludok kuntur ketup. Lumembak penyukangku mambang. Waduh, mati aku. Aduh, Rama penemban. Lorak sampun ngemutaken panjenengan. Sampun ngantos nyagahi dhateng dawuhipun Sinuhun Prabu Ngastina. Menika mbebayani, menika mutha watiri. Nyatanipun bapa penemban sak mangke kecepeng dening putra-putra Pandhawa. Dipun kula sura turut margi, nek kula ngewangi tutur ketawur ora ana gunane. Sinuhun Ngastina, bapak kula kecepeng anak-anak Pandhawa nek sampeyan ora mbelani asa ta mau ngamuk ning Ngastina. Kancrah ingkang puspita rung Oh,
siang pantoro rati among cipta pukulun ong tanono liwan kaheksi mila katur kang cun domane prasasat regeng ulun sumemba ing paman paman Haryo Sengkuni. Kula wonten dawuh, nggir. Sampun wonten sabto hari kelenggan. Bapa Durna anggenipun nilar negari Ngastina. Minangkani menawi dados pamodhaipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana nanging kula kepengin nyumurupi para Pandhawa ngatang-atang dados batang. Ngantos dinten samangke dereng wonten kabul kawusananipun miturut manggihipun paman Plasa Jenar. Bapa Penembahan Durna menika pikantuk karya menapa mboten. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Menawi paduka ndangu bapapan Kakang Penembahan Durna anggenipun pikantuk damel menapa mboten saking aturipun ingkang bapa ing kepatihan. Kakang Penembahan Durna menika nuwun sewu sanes pandhita loro saudon telu saurupan. Kakang Penembahan Durna menika sanes pendhita cepete nanging menika pendhita ingkang kalukeng jagat dasaripun kebegan guna kasantikan guna kanuragan mila mboten aneh menawi pertapan saka limo menika kathah para nalindra-nalindra ingkang manjing dados siswanipun Kakang Penembahan Durna turta panjenengan emut panjenengan prisa bilih para Pandhawa menika klebet siswanipun Kakang Penembahan Durna. Mboten wonten jamak limalipun ing atasipun murid kok kelangkunganipun ngungkuli dhateng gurunipun menika mboten badhe kelampah. Dados menawi paduka menika ngutus dhateng Kakang Penembahan Durna supados damel pejahing para Pandhawa menika sampun trep lan sampun satraju kaliyan kekiyatanipun Kakang Penembahan Durna. Tegesipun kula saged mesthekaken menawi Pandhawa dinten sak mangke sampun sirna nanging sebab menapa Bapa Durna mboten kundur wonten negari Ngastina. Kula kinten awit saking kabagyanipun Kakang Penembahan Durna anggenipun sampun saged mejahi para Pandhawa saha mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu. Mbok menawi Kakang Penembahan Durna langkung rumiyin suka suka parisuka wonten negari Ngamarta ingkang sampun ketingal kumplang krana tinilar pejah dening para Pandhawa. Pan, wonten dawuh. Sampeyan ampun ngenaki hatining ratu. Sampeyan ampun waton matur ning matura nganggo waton. Aja mung matur sampeyan supaya iso gawe ayeming nalindra ning saknyatane snapa sing mangaturake menika mboten jumbo kaliyan lakon sing wis kelakon. Nggir, kula nuwun sewu ta. Panjenengan menika nyuwun mriksa, mongko kula sampun matur menapa wontenipun. Menapa inggih paduka menika badhe mboten pitados kaliyan ingkang bapa ing Plasa Jenar. Menapa kula nalika kosowan wonten ngarsa padika salaminipun kula menika suwita. Menapa wonten atur kula ingkang dura. Kula kinten dereng nate. Menapa ingkang kula aturaken menika jumbuh kan lampan ingkang sampun kelampah. Dados inggih panjenengan pitados kemawon. Kula ingkang ngiyataken dhateng menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Kakang Penembahan Durna menawi sak mangke Pandhawa sampun pejah penggalih paduka dipun tentremaken penggalih paduka dipun damel ayem sak mangke nggadhao pemanggih nek Pandhawa sampun sirna saking lumahing bumi kureping langit
saking astanipun Kakang Penemban Durna ngaten kemawon malah sekeca penggali paduka nggir. Sering Astina Maha Prabu Duryudana alon nang andika Duhari ning Sun Werkudara ten kapareng kene dereng ngantos paripta sami Balwacana kasaru pelajaripun Bambang Suwatama sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun kula ingsun. Suwatama ora tinimbaran sowan teko kowe ngabiyantara wigatine apa? Nggih, wale-wale menapa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana dene kula wantun sumalana ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Ingkang sekawit kula nderekaken Kanjeng Rama. Ngestu padha dawuhipun sinuwun Ngastina supados mejahi dhateng para Pandhawa. Namung mugi dadosna ing kaweningan. Ingkang sekawit Kanjeng Rama Penemban Memba Nata Ndarawati lan sampun saged mlithuk dhateng para Pandhawa sarana api-api damel inggih menika lelampahan bilih pustaka Jamuslima sadripun cidra dening Abimanyu malah sak mangke Werkudara sampun bidal wonten ing Tanjung Anom badhe mejahi dhateng pun Abimanyu nanging semunipun Kanjeng Rama kilan Prayitna Kanjeng Rama anggenipun sesingla Nata Ndarawati kadenangan dening pun Antasena Antarja miwah Gatotkaca sinuwun tiyang sepuh kula dados pesakitan dipun piloro turut margi dipun tutuki dening anak-anak Werkudara dipun cempalani dening Antasena Antarja lan Gatotkaca kula sumanggaken paduka kepareng maluyakaken dhateng sugengipun Kanjeng Rama Penemban Durna sinuwun. Ana kabar kaya ngene iki sampeyan ajeng guneman apa? Sampeyan ajeng matur napa? Sampeyan wau. Matur nek Pandhawa ngathang-ngathang dadi bathang. Bathange sapa? Patih senengane ngenaki atine ratu. Mung golek pendhok supaya ketok sing mangaturke ora kababar dadi kasunyatan. Pandhawa isih urip. Begawan Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Sampeyan ajeng ngomong napa? Kerembak kerembik ora ana nyatane patih model apa sampean. Paman Arya wiwit Yayi Prabu Duryudana utusan kan bapa pekabegawan Durna menika kula sampun boten matuk kula sampun boten rujuk miwah kula sampun boten condong. Nek pancen wong Ngastina menika boten seneng kalian para Pandhawa, wong ana senopatine kok mesti golek dalan sing elek lho. Mesti golek dalan nganggo akal ukil sing licik mateni para Pandhawa. Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Sampean matur nek Pandhawa tekaning pati nek jebule Pandhawa isih urip, malah sing dikongkon dening Kyai Prabu Duryudana, bapa Penemban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Prabu Ngastina nganti duka kaya mengkono ngoten iku. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Sampean iku patih ora mranata negara ning nglincipi carang papak adol kono adol kene. Mengadol swara nganti lancip cangkem sampean mangurusi perkara sampean. Pripun paman? Kedadosanipun kok kados mekaten menika dos pundi? Malah paman dipun dukani dening sinten-sinten? Santai. Nek ora kaya ngene iki ora makmu cilik. Lho kok malah sampeyan ngendika kaya ngoten pesta? Aja kuwatir, aku iki diseneni sapa-sapa iki wis biasa. Wis butuhe kowe meneng wae. Deloken
jogete makmu cilik ploso jenar Kartomarmo. Nek aku ora iso gawe geger jagat aja dundang Sengkuni. Kudune wong-wong sing apik iki do matur nuwun karo Sengkuni. Tak udhokke uripku dadi wong ala iki sing apik men ketok. Nek ora ana sing ala sing apik ora ketok ra kan. Iki tantanan jogete Patih Sengkuni nek ora gawe iso ora iso gawe lakon tekan sesuk-esuk aja dundang Patih Sengkuni. Lih ngestaken dawuh. Kula nuwun pangapunten. Kula ingkang sowan, kula nuwun panit pasang Kalimantan. Mangkah anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup kuntur ketup lumembak penyukang kumambang oh lho menika sinten dipun tepangaken kula menika wingking saking negaring Pagralun wonten ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa. Inggih. Wigatosipun dipun tepangaken. Kula menika siswa enggal saka 5. Kula menika siswanipun Begawan Durna. Sasampunipun kula menika suwita wonten ing saka 5 tumunten Begawan Durna paring dawuh kaliyan kula. Benjang dinten ingkang sampun katetepaken kula kadhawan sowan badhe nampi ngelmu-ngelmu saking saka 5. Inggih dinten menika ingkang dinten katetepaken kula kedah sowan nanging jebul sasampunipun kula prapteng wonten ing saka 5. Saka 5 ketingal suwung. Sareng kula nyuwun mriksa cantrik. Aturipun cantrik yen Begawan Durna sowan dhateng negari Ngastina. Malah kula sumusul wonten negari Ngastina. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mangkir rumiyin. Kula menika sanes Ratu Ngastina. Lho. Lah nalindranipun sampun mlebet wonten ing kedhaton kula menika Patih Ngastina. Patih Sengkuni. Wah, dah. Patih kondang. Mbubrahke wong omah-omah. Pun manggang ini pun sami mestani kula semanggaken. Iye. Lajeng keparengipun kula madosi Bapa Begawan Durna guru kula. Nuwun sewu. Nek sampeyan goleki kakang Penemban Durna, sak mangke Penemban Durna badhe pejah. Loh. Kok badhe pejam niku terus menika guru kula kok ajeng mboten nonton niku kersanipun pripun Kakang Penemban Durna menika dipun utus dening Sinun Prabu Ngastina supados mejahi para Pandhawa. Lho mangkir piye? Kok Bapak Penemban Durna menika dipun utus mejahi para Pandhawa? Mergi Pandhawa menika mengsaipun para Kurawa. Kurawa menika mapan wonten negari Ngastina. Bapak Durna sagah, sagah amargi piyambakipun menika sampun mukti wonten negari Ngastina lan ngrumaosi dipun paringi derajat pangkat Brana Picis kaliyan Nalindra Ngastina mila dipun dawuhi mejahi para Pandhawa Kakang Penemban Durna nggih sagah. Lho, mangkene pin. Terus Pandhawa niku lupute napa? Apa arep jongkeng kawibawan negara Ngastina? Mboten. Kok arep dipateni? Mboten luput, mboten kleru, wose Pandhawa dianggep mungsuh karo wong Kurawa. Lah kok Bapak Durna bidal kon mateni wong ora luput? Nuwun pangapunten, menika sampun pakaryan. Walah dal, waduh, naingaten getun kula. Getun kula suwita wonten saka 5. Ing atase pendhita kondang monyor-monyor jagat menika antuk berbeket ngumandhangipun Bapa Begawan Durna. Ing atase pendhita, ing atase resi, ing atase brahmana, kon mateni wong tanpa dosa kok mangkat. Lah inggih menika. Mila sak menika Kakang Durna dipun cepeng dening anak-anak Pandhawa dipun pulasara wonten ing margi-margi. Pun kajenge niku dosane Begawan Durna. Kula gela dadi siswane. Ing atase guru kula kok gelem mateni wong kan tanpa dosa niku padha karo ngubal-ubal pakarti sing ora prayoga. Lah inggih. Mila menapa panjenengan mboten ngeman ing atase wis dadekke siswa kok ora ngewangi. Mboten sudi. Kula ora arep sudi, ora bakal kula ngewangi Durna. Kula wiwit dina nika mangsekseni metu saka paguron Sukolimo. Ora sida dadi siswane Begawan Durna. Weh,
ning sing kula gumuni lho. Sampeyan gumunowo. Anak-anak Pandhawa nika nuwun sewu, mboten napa kula menika adul-adul kula weruh dhewe, nganti kula mlayu lan kula menika ngelus dada. Ngajar Durna ya kena, ngajaro Begawan Durna ning rasa dadak ngembet wong kana-kana. Lho, ngembet pripun? Nuthuki Durna kok karo muni ngenten iki. Ayo matira kowe Eyang Durna. Ayo kandakno siswamu sing anyar jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Lak patenane sisan. Mangir piye? Sing ngendi kok ngaten niku sinten? Antasena, Antarja. Wong loro niku. Ngampleng Durna tiyel. Ayo omonga Wirambana Dewa. Aku nemu kertu siswa anyar. Ana ing sakmu. Jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Kon ngewangi kowe lak patenane sisan. Wirambana Dewa rupane kaya ngapa? Kon belani karo gurune sing tak ajari iki. Mangir piye? Lah kok dadi kula malu disumbari? Ngaten niku kula mboten goro. Wah, dalah. Ora perkara kula belani Begawan Durna. Ning jeneng kula dadi katut-katutke. Ndi Antasena Antarja. Kula jangkae legane atiku. Wah! Celuk lekmu prasa jenar nek ora iso gawe geger. Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Ma, wonten dawuh. Sangu tromos. Sangu gula, sangu kopi, sangu panganan, sangu klasa, gelar klasa ndelok wong perang. Waduh. Niki rak sampeyan sing gawe-gawe. Weh, nek ora ngono ndak ra ana tontonan, ae saya mangkat. Butuhe karo-karo kuwi entuk tontonan Antarjantasena diajar Ratu Sabrang. Wah, kulo esto ayo menyang aku gawakno cangkir ya cangkir sing aja nganti adem iya ngestaken dawuh tak delok wong perang. Gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Renang kono meh kakiri gawe gelar ira wang-wang. Oh, oh. Tandang kita risang sangkat dalarum. Oh. Wah, keparat. Gugu karepe dhewe. Ora ngerti kentang ki mrene lakon pojok plareting kahanan. Lah kok kesempyok arak tenan. Wah, dal. Nyumbari karo siswaning Begawan Durna dadi anak wis ora rumangsa dadi siswaning Begawan Durna. Mega pakardine elek. Ning aja nyebut nalintring pagralon Prabu Wirambana Dewa. Sing jeneng Antasena Antarja tata tata untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama barat. Kewong mati
ngoyo. Cocok prapteng pikir sok manyo ila ayo ayo para kanyo terus nga naglah gerkancang soy luwi dhisik ngaku ana lain ndra telatas sabrang kuwi ngaku sapa takon karo aku nalik wing pagralun Prabu Wirambala Dewa balik kuwi sapa satring jangkar Bupi Raden Antarja sapa Antarja lah candhiak menungsane sing mburi to adine kakang Antarja aku Antasena wah sisan gawe wong loro sing nyumbari karo aku ya to kuwi nyumbari karo aku kuwi rasane dadak silak kuwi aja kumbi kuwi aja minger kabeh wis ketok. Aku nampa praduling pati Sengkuni, kowe ngajar rek Bapa Begawan Durna. Ajaran pula saranen Bapa Durna aku ora apa-apa. Ning aja nyenggol siswane. Aku wis dudu siswaning Begawan Durna. Kowe ngrasani karo aku ayo kandakno Wirambana Dewa ngono. Ratu Pagralun gecekane sirahe. Sing muni ngono cangkeme sapa? Sing muni ngono cangkeme sapa? Piye Dimas? Wis muni hoong ngono diajar wong loro wis beres malah. Wong ora ana ngerti kentang ki meneh lakon kok ngerti awak dhewe diarani nyumbari karo dheweke iki wong tepung kowe ora kok nyumbari. Es, kowe rasa dadak selak. Ora usah selak. Ngaku ora. Apa mbok anggap aku ratu loro saudon telu saurupan? Yo. Apa mbok anggap aku wong cepede? Hm? Aku ratu ping cilik-cilikan. Ning aku ora iso gateng sirahmu aja tuntang Prabu Wirambala Dewa. Ora perkara aku ngewek karo Begawan Durna. Perkara kowe ngajar karo Begawan Durna sakarmu ning ora sah dadak ngembet karo jenenge Prabu Wirambala Dewa. Ayo. Tok kabake Dimas, tak pendem sisan. Lah piye? Lah teneh ming sedhela, wis jam 2 kurang seperapat ayo gek goro-goro ngundadrak kekesuken. Iya Dimas, oh ngono ya kanyo mangkat yo. Kondhe ngajeng dadan kawusa lampahing sanggir patpuno kawan lampahing risang Werkudara ngene aja mangkah nganti persasat kebat kaya kilat kesit pindha tatit lampahing sang Bratasena wau. Kuning angin gugur anggraning arga Kura Kurnita. Kura Kurnita kagiri-giri rek bumi paglembita. Wah, Gatot. Tak kira ndisiki menyang Tanjung Anom. Lah kok dadi kowe malah nyegat lakune wong gerang, Rama Kyai. Mugi keparenga sarunting penggalih. Samangke kula sampun pikantuk tandha-tandha. Bilih menoping badhe katindakaken Rama Kyai menika kelentu. Wah, aja ngawu gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adhimu si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Klimasada wajib kudu tak patrapi bidana Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dakdaning pasulayan ingkang mimba Kanjeng Prabu Indrawati menika sanes Kanjeng Prabu ingkang saestu.
Nanging panjalmanipun duwin sesingronipun Kanjeng Eyang Begawan Durna. Ingkang namung badhe damel pejahing para Pandhawa saruna miprili kekiyatanipun para Pandhawa mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Wandrawati Eyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna wiguruku. Seno. Oh, Pak. Wah. Gatotli. Memek meripate bayi wingi sore. Wani ngeluputke Durna bapakku. Wah, canda sabetke kayon pecah sirai. Ora sudi duwe anak sing wani karo eyange, wani karo guruku. Pak. Apa sing dikandhake Kakang Garut kuwi bener? Aku sing badarke sesinglone Eyang Durna sing mimba Siwa Ndurawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Tak kon matur dhewe karo bapak Antasena. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarepmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Eyang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu? Kandhani ngayal, ayo. Ayo. Setan. Wani karo wong gerang ya men. Ayo. Tendang kowe, tendang kendi. Rumangsamu sarai ora? Rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus apa piye? Wah, lungguh kandhane. Mangkelake ya. Wah, wong tuwa dideproke. Aku ora iso lungguh, ora lungguh. Ayo ngadeg meneh. Ngadeg, angel ngadeg, dicul-usul. Jaedan. Kang, Eyang Durna gorene, Kang. Antarjo, kowe mbok ora sia-sia banget karo aku to, Antarjo. Wiwit jam 12:30 mau tekan saiki setok ajar terus. Remuk, aku remuk. Madhurono, Mbah. Wah, Durna bapakku. Kowe kok mimisen? Ditanya nggon irung karo Antarjo anakmu. Wong edan. Rasa wedi, Kang, rasa wedi. Tandangane. Anake werku dolo sing wani ming aku kok. Wah, wanio. Wah, tak kei apa-apa kowe. Iya, nek kongkonan tuku rokok wegah aku. Wah, caedan. Gugu karepe dhewe. Ngaku, Mbah. Ngaku ora. Ora gelem ngaku aku mentolo ngajar kowe ning karepe bapak. Aku ora wedi karo bapak werku dulu nek Eyang Durna salah. Werku Durna. Ora usah nangis. Iya. Wah, ngopo, ngopo? Wedi aku. Dimas Ojo kuwi ngajar wani karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dinganekne ora kapok-kapok. Apa sing digandhakke Antasena? Iya, Ger, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Pancen bener Werkudara, pancen bener kaya mengkono Werkudara. Aleman, tangane kok dadak udik-udik. Diwalik malah. Werkudara, aku pancen mbebono Ndarawati. Aku pancen sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Abimanyu nyolong pusaka. Ora, Ger, kuwi gaweanku. Wah, isin aku. Bareng tenanan kok wah isin aku. Kanggo mesti turun nang lapangan kanggo. Mergo isin
Ah bapak iki nek isin ngono kuwi kok bali nang jadi pati nyeret kloso. Gelar ning ngarep gawang kae terus nglekar. Are ngubal-balan bareng sing nglekar ning kono. Entosen aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Loh, Werkudara wis iso tak ndakake ora mateni Abimanyu. Lah paman Janaka. Ayo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh ora perlak pecah sirahe. Kang Bondo gendong nek nganti Abimanyu tekaning pati, patine Durna kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas. Aduh, mati aku. Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsune lan padha kadang dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang putra pun Abimanyu dene Kanjeng Ibu kepareng rawuh wonten ing Tanjung Anom kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ibu nyaya kula Abimanyu ndak tampa ora liwat pangestuning pun ibu tampanana kula pendhinggo jimat Kanjeng Ibu Wala Sri Kandhi kula ngaturaken bekti kula kunjuk atubat opat Nampi manyu ndak tampa gawe gedhe ning ati kula lewat pangestune ibumu Sri Kandhi tampanana ya kulup. Lho pendhinggo jimat aripe. Gusti Ayu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Kakang Semar. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Ayu kekalih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Garing ndak tampa. Nala Garing ndak tampa. Gusti Ayu kekalih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk ndak tampa. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Gong. Heh. Ngaturke bekti. Aku wis ngedhepke mripat siji kok. Lho. Maksudmu? Oh, jane. Kurang ajar ngene juragane barang. Diapot-apot ora. Sapa lena prapteh lalis? Wah. Semboyane elek kuwi ora. Ibu.
Unten mari damel menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing Plongkowati. Kaya ngene rasane jejering ibu ingkang nandhang rasa kangen lawan atmajane. Mula nganti tak rewangi aku ninggal Madukara. Mung kepengin sak perjagong lawan atmajaku ya kuwi sira kulup Abimanyu. Kejaba saka kuwi ngger. Kaya ngapa to penggali ing ibu munggone remuk. Krana gagas impen ingkang wis tak lakoni. Ora ngira babar pisan jroning pasumpenen. Teka kasatyan Madukara duwe gawe mantu. Luweh-luweh. Kaya ngapa to kageting penggali ingkang ibu bareng sira kulup. Nalika tak panggihake sarta ketemu karo pun ibu. Sira Atmajaku Abimanyu wis nyandhang cara manten lanang ngeren ning lelakon apa Abimanyu miat langen ning kalanggiwan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot tetan badan kasoran pacaring purnama nggegono dasari mangsa katiga ing tumaratap penggaling sang angka wijaya dupi midhanget sabdanipun ingkang ibu nenggih Dyah Ayu Wara Sembadra ya sang loro ireng dadya tambuh-tambuh penggaling sang angka wijaya katrenjo rawuh ingkang rama ing Madukara Raden Janaka dumrojok tanpa larapan tenang ning samudra langut Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsu niran padha kadang Kanjeng Paren rawuh ana ing Tanjung Anom aku ngaturake bektiku katur ya Kanjeng Paren ibune kulup ya ndak tampa gawe gedening atiku atobat-obat pangeran kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sri Kandhi ndak tampa ora nyono lamun sira ibune kulup teko mapan ana ing Tanjung Anom gedening rasa kangen ingkang drebala jroning ati wekasan aku ora kuwawa ngampah trima ninggal kasatyan Madukara tumuli papan ana ing Tanjung Anom ingkang sak perlu nyumurupi lawan kahanane atmajamu angka wijaya bocahe menyang endi aku kepingin ketemu karo Angka Wijaya ya Abimanyu. Kanjeng Paren, Kanjeng Paren. Sampeyan kuwi kepiye? Teka rawuh ana ing Tanjung Anom mongko anakmu lanang. Mabuka ana ing pepungkuranmu teka ora maspadake kelawan lungguh anak majamu si Abimanyu Kanjeng Paren. Maraino smo bang wangaruna kadine traning anggo rapo kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pini panca bebetoking ayam wana Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa cah bagus apa to sababe dinipun Rama teka ning Tanjung Anom
rawuh ana ing kasatriyan Plongkowati, bot-boti abot ngemban dawuh wong atu amuh ing Amarta Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma yawakmu Puntadewa ing wigati bakal maringi bungah lawan atmajaku Abimanyu. Kelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken dene Kanjeng Wuh ing Amarta paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Bab perkara kuwi kowe ora usah dadak ngerti nanging moro gage sawangen. Bebungah ingkang wis diparingake dening wakmu ing Amarta wis tak gegem iki nggih. Moro gage tampan ana. Kanjeng Rama monggo kula aturi maringaken kula nedyanampi peparingipun Kanjeng Wuh Puntadewa nya tampan ana menungsa iblis lanat. Diantem sak banter-bantere. Semar edan. Aku didupak kecemplung gejlik. Ora ono gejlik kok. Aduh, sapi teng iki, Truk. Ayo wis pas nek kowe cemplung sapi teng. Wong bentukmu kaya cuwilan ndasmu kowe. Cuwilan cengelmu kira. Kang Semar Abimanyu piye patobat obat pangeran menyerang nek kaya menapa pangeran. Eh Petro ayo parani ya. Ah dan setan. Oh lepat kula menapa menapa kula nggadahi kalepatan kula dipun jempalani dening paduka Kanjeng Rama upami kula nggadahi kalepatan sampun malih kula dipun jempalani nadyan kula kapejauna kula mboten badhe selak luputmu mbok kendhit mbok impit menungso ratatanan Abimanyu kowe tak gedheke wiwit kuncup nganti gelung wiwit jabang nganti claprang bareng gerang kowe ngorek-orek raine wong tuwa iblis lanat iki. Bagus. Lah kok dadi kowe dijemalani nganti kaya ngene kutah ludira, pasuryanmu cah bagus. Mengeran, mengeran aja bayi wingi sore ayo gerangane wae mungsu aku legane atiku. Anakku. Kowe luput apa? Kowe kleru apa? Kowe tumindak sing nalisir mboten Kanjeng Ibu. Nanging Kanjeng Rama mboten ngendikaaken kalepatan kula. Tobat. Kanjeng Paran bapakne kula. Wis mentala karo anakmu dhewe gunane apa aku suwita karo wong lanang sing tegel karo anak. Enak nonggonmu urip tak tinggal karo anakmu Abimanyu ayo lunga wae cah bagus lunga. Batu-batu dunia penjenengan ini ngerti Abimanyu ini putra penjenengan. Nek macan Abimanyu ini luput, luput tenggon apa? Luput tenggon nanti dikakasih ngapain-ngapain. Wong tua kan jurung nyemparani karo anaknya dewe.
Nek cilik loro gedhe tekaning pati sing kelangan sapa? Betul. Ora sabi mayu sing tak pulasa raya bojomu wae pulasa renen. Kowe njaluk apa? Betul. Mancen wis kepancingan jiwane ngepi. Wong wedok iki nek nesu ora perkara nggone rusa. Ning ngantem karo nyakar bareng. Jambak nyakar jiwit grisi. Tibani pusaka kontal mbuh tibamu wis Sri Kandi. Duka badhe mejahi rayi kula pun Abimanyu. Monggo kula aturi mejahi ingkang putrawun Gatotkaca. Menawi Abimanyu alit sakit ageng dumugining pejah, kula mboten badhe kantun bela karo wong luput. Sapa sing kepalangi Janaka ora bakal iso ngendhake kamurkaning Janaka. Abimanyu wis ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Abimanyu wis nyiprati rah letuh mbebecer asmaning wong tuwa ora ana gunane urip ning alam padang. Paman kula aturi emut eling-eling piye. Abimanyu nendi Petra? Nek kula ngbloko pancen sampean mesti ngoyak. Wong sampean niku watake nek wis mangkel karo wong nek karep mateni ya dipateni tenan. Iyo Kang Putra. Niku Kang Putra lho Ndara. Ora peduli anak yen manjen mirang karo wong tuwa, aku ora trimo. Ya eling. Isane ora. Kula niku landani ape-ape lho. Kulo niku pono kawan, kulo niku batur. Sampeyan kulo tutke sprono sprene. Sikil digo sirah-sirah digo sikil. Men dadi satra sing utama. Ora sapenake kaya ngono nek sampeyan aja mateni Ndara Abimanyu, kulo sing ora trimo. Ayo. Ajeng napa sampeyan? Kira-kira wani karo kulo? Tak tandangi tenan regane atiku. Wis kono teruske. Piye, Tru? Gagal. Ngopo e, Gong? Pencak sik men gila. Maksude piye? Hah? Apa ngrampungi masalah iki kanthi cara mengkono kuwi sampe? Iya. Heeh. Nek anak kleru, kuwi wong tuwa wajib benerke. Ora kok enak dujuk-ujuk dipatrapi paukuman. Ana pancen biyen ora gelem anak-anak rasa anak-anak. Anak kok mung arep dipateni anggape piye? Hah? Kowe iso kandhani ora jan? Piye, Gong? Gagal. Ana ndi reng tuku es teh? Wo tak kira nek arep ngeleke Ndara Abimanyu. Manjen daramu kae mbuh. Petruk nolo garing Bagong. Ditinggal lunga wae mbuh dadine engko ayo dereke ndaramu Sembadra kae.
Sang Wara Sembadra sumawon ingkang putra Raden Abimanyu melajar saking pambujunging Sang Arjuna kocap nalika semana madeg wonten ing pertapan enggal aran pertapan Widara Payung. Sesuk neh nek ming nyacah ki aja ndisiki kanca-kancane. Inggih. Aku ngerti nek kowe kuwi cepet lan iso cetha ning ra ya nganggo aturan. Iya. Sesa-sesa. Iya, kasihan mekaten. Akeh para kawula Widara Payung kene nggonku mangrek marang pertapan. Nok-nok. Saya akeh mula reksanen para cantri aja nganti ana ingkang padha gelo merga ora sak iso sak pejagong lawan begawan Widara Dewa Pate Widara Yaksa. Inggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono mengko ingkang luwih wigati nggonku mapan minangka dadi pendhita iki sayekti mung dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mekaten Mremban, iya. Lajeng sinten ingkang badhe anampi kanugrahan mengko sira cantrik Widara Yaksa bakal prisa dhewe cantrik. Wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Nuwun sewu, menika wonten wujuding pawestri panjenengan sinten Gusti Ayu? Penemban sampeyan sapa? Nami kula Widara Dewa, menika cantrik kula Widara Yaksa, menika pertapan Widara Payung. Aku Wara Sembadra iki anakku Abimanyu. Kula nggih putrane. Anake sapa? Anake Simbok. Wong edan. Sapa kowe? Kula Petruk sing mburi dhewe, Bambang. Ih, kowe. Truk, mbok nek nglucu ki ora anarkis, Truk. Omeng gawe guyuhe kok nutuki sirah. Wonten menapa, Dewi Wara Sembadra? Penemban, aku nyuwun palilah. Aku tak mapan ana ing pertapan kene. Sawetara wektu tampanan pasuwitanku. Waduh, nyuwun pangapunten. Menawi dinten menika mboten saged. Sebabe apa, Wremban? Kula badhe minggah wonten ing kayuwangan. Lire kepiye dene sampeyan arep munggah ana ing kayuwangan? Mergi kayuwangan sakmangke dewa badhe nggadahi upacara. Upacara nglebetaken titah ingkang mapan wonten ing kayuwangan badhe kacemplungaken kawah candra dimuka. Krana titah kala wau dawah saking jagat minggah wonten ing kayangan dawah wonten ing kayuwangan wekasan damel risak. Tumunten tiyang kala wau badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka. Sapa wong sing tiba ing kayangan tumuli diluputake dening dewa? Wonten kalih sopo Mremban? Setunggal pawestri ing setunggal kakung ingkang pawestri nami Wara Srikandi ingkang kakung nami Raden Gatotkaca jelek dadi buta Sang Wara Sembadra. Ah. Wong tiba kok disalahke. Monggo tembung tiba kuwi tanpa kasengaja nek niba iki pancen niat bakal tiba. Tegese disengaja.
Dewa rambalekke dulurku siji anak kula nang sungsang pawono balik kayangan. Cahayu-ayu iki nek nesu mah medeni ya, Gong. Nekat e cahayu iki nek nesu. Ora mung dadi buta sok marani nang omah barang. Mulane aku wedi tenan ae. Ha iya. Mulane kan nyemelangi asli. Apa yang pindho aku? Ha ta. Kono kawan ora do cerewet ndak ora rampung critane. Pandhawa tata kate wisraya Indriyaksasara maruta Dewa Kakang Trada wonten yaksa minggah kae nggih dipun timbali di sapa kita Badra yaksa Badra yaksa ya wigatine aku entuk kabar nek dewa bakal ngadani upacara nyemplungke titah loro sing ora salah ning kawah Candra Dimuka. Titah loro ingkang bakal ulun cemplung aku ning kawah mau cetha yen to luput lupute nggon endi? Tiba ning kayiwangan gawe rusak pepasre ning kayiwangan. Aku tak takon tembung tiba iki kanthi kasengaja apa ora? Bedane tembung tiba karo niba mono nadyan amung sak aksara nanging kuwi beda adoh sungsate. Yen tiba kuwi ora disengaja, yen niba kuwi pancen disengaja. Monggo tibane titah loro mau tembunge tiba tegese ora disengaja. Ora sengaja kok mbok luputke apa klakon tak gawe sungsang bawana balik kayiwangan Suralaya. Ah, dalah perkencang wae. Mapang-mapang ngari coci sama sing gawe. Wonten menapa Kakang? Teko Kakang bengok-bengok kados mekaten. Ah, jebul bener ngen aturipun yaksa menika di. Menawi jengati kok di Pramesti Bathara Guru menika badhe nekat nyemplungaken titah kalih menika kala wonten kawah Candra Dimuka menika mangke lepat. Menawi ngantos panjenengan nerusaken menapa dados upacara ning kadewatan matra pipidana paukuman dhateng titah ing mboten tepat menika menawi ngantos kayangan dipun amuk dening Badra Yaksa menika ah menika mboten sae kedadosanipun. Kula mboten ajrih kaliyan yaksa menika ning panjenengan mboten saged unggul liripun kados pundi. Mangga to dipun priksani kanthi permana jati di jagat diwasa. Badra Yaksa ana dawuh ngopo? Ya. Ulun bakal mbalekake ya kuwi titah loro ingkang bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka nanging racuta. Racuta Badra Yaksa ora pantes. Ing atase sira iku mesti kaning wanita teka wujud yaksa kaya mengkono. Wenteh sejati ning wujud. Kandi, kula nampi paring dawuh Gatotkaca wonten timbalan. Apan kepara bener kang dadi pakar tining Widara Dewa ing Widara Payung ingkang disuwitani dening Sembadra. Cetha wis bisa nyelametake kelawan Sri Kandi lan Gatotkaca. Aja nganti kita adu-adu kelawan Widara Dewa ing Widara Payung.
Sayekti Widoro Dewa dadi lantaran tu medhaing kanugrahan saka panjenengan ulun. Nyuwun pamit Bu Kulun sing ati-ati ya bocah iki. Putri ingkang lante panggraitanipun Dewi Wara Sembadra. Turta kasilungan kawisaksanan ingkang linuwih dhateng sak pepadanipun. Menemban parengna suwita. Aku karo anakku Abimanyu tak mapan ana ing kene. Kula inggih badhe suwita. Yen perlu aku wengkunen garwa ora apa-apa. Kula dipun tampi paswitan kula mboten menapa-menapa. Piye cantrik? Wah, sae. Sae-sae dengkulmu mlocot. Pendhita kuwi ora kelepetan marang nafsu. Donya inggih ning nek nyawang kaya ngono kaya alah. Aja edan. Gusti Ayu monggo kula trilenggah wonten ing mriki kekalihipun ngaturake panuwun menembah. Sembadra ora tepung Sri Kandi ora kenal Sri Kandi ora kenal kula napa das pundi omah lara sikilku ngopo ora kenang keprak e jempolku mak kletuk ngono. Ya wis mulai rasa metu-metu iki sarep esuk kok. Weh. Justru esuk ngene iki temanjae. Caetan ora. Aku ora butuh ayak. Oh ya wis ya wis. Lah kok dadi kowe malah jejer karo pendhita tuwa kaya ngono. Tuwa enek gemati luwung milih sing tuwa mbane sing enom ing gegering ati. Tua ini gemati lu ngomong sing tua manis ngomong gegering hati. Bapak kok wani nyempalani karo anak edi weh. Sampai anak edi yang gua wabrak apa nih bujok yang ngono bagus nih gerus. Ampun kados mekaten yobin. Pokoknya aku meng terima untuk wong tua wae ning gemati. Cangkeme sapa? Kula. Udu suaramu ora kaya wiyaga. Oh ya wis. Ngerti ya? Gelem bali karo aku apa ora? Ora. Sri Kandi bali karo aku. Ora bali. Ora teklek kecemplung kan. Gal. Ma. Rene. Ora sudi. Begawan sapa jenengamu? Widara Dewa Raden ngrebut bojone Janaka. Sedumuk bathuk Senyari Bumi gaglak limpamu. Gah gedene panah parandene tumanduk ing dodo sirna margalayu sang widara yaksa babar satra ing garba Raden Arya Setyaki. Wah!
paring adaw. Sing dadi buta mau sapa? Iye kula Kakang Mas. Kok dadi buta ndherekaken Koko Prabu? Yen ngono sing dadi pendhita panjenengan ngertos piyambak. Aduh Koko Prabu. Setyaki wonten dawuh. Sesuk raine ditambani. Nggih ngestaken dawuh Kakang. Koko Prabu. Lho kok panjenengan raden nyebat kula Koko Prabu? Koko Prabu sampun ngantos selak. Paduka sesembahan kula Koko Prabu Ndarawati. Kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang lahi paduka mboten paring pangapunten dhateng kula. Jebul Kresna to. Hus. Karo ratu kok Kresna Kresna. Wah, jigeri. Tak kira sapa e? Ah, jebul. Sesuk senjaki ditambani rene. Iya, iya, iya. Wo, sing kene resik madhep rene. Oh, iki. Tumbuh penyakit kulit kaya ngene iki, Bet. Nek ora ditambani mesakake. Wis jan aku sik suwe-suwe moh sesukan do anarkis anarkis. Arjuna wonten paring adab. Koko Prabu paring dawuh ingkang nyolong pustaka Jamus Klima Sada Abimanyu. Sing kandha sapa? Wong aku dadi pendhita ditutke Setyaki. Lah ingkang dados Kresna. Lah mbok aku dhewe ora ngerti. Sapa sing dadi Kresna ing Ndarawati? Paman, balik, aku sing sowan, balik. Ngapa iki yang bapa pembanturna yang musuh kalimo ngapa? Aduh, aduh. Aduh. Ada Setyaki. Modar we. Wis tak golek glugu. Engko ngapa-apa kok gebuk cengle pendhita. Aja. Eyang Durna inggih. Janaka. Ngunun maring adawu. Iku sing mimbo Ratu Ndarawati sing ngandhakke Abimanyu nyolong pusaka Jamus Klima Sada. Bapa Durna. Iya. Bagong ora edan lho arep apa kowe? Ngopo-ngopo kok mung dipandenge kok nangis lho. Ngeceh weh, mataku gede ngeceh weh. Ora Bagong. Ora. Kowe kok nggawa strapless ki arep go ngopo? Iki kita nggo turu. Aku turu kene ora nggo strapless kene ora iso turu. Eh, do ra nyandak pikiran. Pahit. Bagong mundur, nggih. Bapa Durna mboten kenging kados mekaten menika. Ora kena, Durna. Ora kena kaya ngono kuwi. Kuwi jenenge Wisuna. Ila iya. Gawe Wisuna, gawe Wisuna. Oh, Prabu kula lho ajare. Wis, Setyaki wis. Kowe iki nambani raimu sing ngono ta, Mas? Disalep. Iya, iya, iya. Senopati kok burasen kaya ngono.
Wong edan sampun pun kondur. Oh iya iya. Bincang malih sampun dipun wangsuli. Mboten, mboten. Kantor si aku bali ya. Ih, yang ngatos-atos. Aduh. Mingunwe nyangoni. Kantor si aku bali ya. Yo, Mbak, hati-hati. Aku ngapa kowe pindah kono? Aduh. Mondar kowe kena janggutmu dhewe. Wong tangane cupete kok nyaduk kayan. Modal ora kowe. Wis padha bali yo, kanane wis padhang ontor jonto sino. Yo, yo Pakdi. Ih, ngestaken dawuh. Gong kowe tak kongkon nek pancen kowe abdiku sing tenanan. Keparengipun kowe mlayu wae. Werkudara undangan mrene. Edan iya wae. Adoh lho. Werkudara iki saiki nang Secang. Masa kene Secang kon mlayu? Mlayu ora gelem tak pecah sramu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Lonton paring adau. Nadyan Abimanyu ki atmajamu nanging luwi prayoga lamun sira Dimas padha nyuwun pangapura karo anakmu. Mergo Abimanyu ora dosa ora luput. Wah, Abimanyu njaluk ngapura. Anakku nggih Abimanyu njaluk ngapura ya nggih cah bagus. Mboten dados menapa rama kekalih. Sedaya dados pamecut pandadar. Pangung kaling jiwanipun Abimanyu anggenipun tansah netepi ing kes jiwa kasatriyan. Werkudara, nggih. Pun Kakang madeg pendhita sayektine tinitipan dening para Jawata wujuding wahyu katentreman. Wondene wahyu katentreman mono pinirang dadi telu loro. Ya kuwi wahyu katentreman ndak tampa lan aku ingkang wajib nampa dene wahyu kaprajuritan ditampa dening Werkudara apa dening Arjuna. Ngertiyo? Tentreming jagat sawigung iki yen tanpa ana satriya, satriya ingkang jiwa prajurit, jiwa kasatriyane mbok junjung dhuwur, tangih jagat iki bisa tentrem Werkudara. Yo. Oh!
Thank you.
Lajeng